A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allahu ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Faqimu sholata inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Gusti Allah dawuh kang artine monggo padha ngedekna sira kabeh ing salat krana saktemene salat iku tumrape wong kang mukmin panci wis dadi kewajiban kanthi wis ditentokake wektune. Suratun Nisa ayat 103.